Yo, maka cah diaturke serampate Mas Percil karo koncone ge munggah panggung. Oh, ngono. Ah, yo serampat dak dong. Yo. Ya gone wis meneng kok genti kancane sing muni. Ha nggih. Selamat mam, selamat malam Bu Limbo. Selamat malam, Bro. Oke. Oke. Yo salam lho, selamat malam. Ngono wis disalamne ning kono. Teng daleme
Bapak Haji Jumatan. Haji Jumatan. Wacan entek, Wite. Ting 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 gur. Wilujeng dalu Blimbo. Wilujeng dalu Mas Kontet, nggih. Daya sehat nggih. Sehat alhamdulillah. Alhamdulillah sakit pinanggih malih. Lah nggih, dangu mboten pinanggih nggih. Kelawan ridhoe Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Sing penting dipaningi bakas waras awake sehat, amin. Lancar lek nyambut gawe bojo anak, keluarga padha sehat walafiat. Amin, amin, amin. Sing penting ya selingkuhan anakku wis ora bojo ya apa, penting purel. Purel. Sorry. Layak potonganmu kaya purel. Kok sing penting selingkuhan ki omong ana kuwi lek. Ada prinsip mengatakan hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan terarah, hidup dengan olahraga akan bergairah, hidup dengan selingkuh akan bubrah. Lah iki kudu ngerti kowe. Bubrah kowe, bubrah. Bubrah kowe, tapi kan iso dibangun neh. Bangun apa? Bangun dengan jiin awake dhewe. Bangun-bangunan tetep kelirumu yang melecor. Loh. Jangkrik ngelok nilungnya melecor kaya ngawakmu 1 meter kotor dek. Loh tapi kan bagus, ganteng. Lah jenengnya percil bos. Lah jeneng percil hebat. Hebat. Per itu. Jenengmu siapa? Percil. Oh tak idoni tenan aku kemana sisi. Iki tenan lho. Saya omongmu arep buka apa nih? Idoni. Loh tak lek. Loh kuculuk ya jeneng gue cahaya. Masalah jeneng percil ini hebat. Hebatnya? Per itu adalah persatuan. Persatuan. Cil ki wong cilik, dadi persatuan wong cilik ki ya kaya aku ngene-ngene iki. Tepuk tangan untuk Persil. Lho, nyapa tepuk tangan anak kodok ditepuk tangan ndak usah. Ngono dibangga-banggakan. Lah awakmu jenenge sapa? Jeneng Kuntet. Dua suku kata lho, Cil. Kun, kun orangnya tekun. Tet nyantet. Dadi tekun nyantet iki asline. Mosok e. Layak modele kaya cok bakal. Niki nek anu napa bab perkara santet kuwi. Padha-padha wong Banyuwangi lho. Padha-padha Banyuwangi, Banyuwangi Selatan aku Banyuwangi Utara. Iya. Dumeh kowe cedhek Alas Purwo. Lho iya no Lele. Aku Baluran Le. Oh Baluran nggone kethek padha karo ngujang kok nggonmu ki kowe. Mangsa. Wis sembrono ngomongne santet kuwi tak lebeni radio kapok kowe. Wetengku, wetengmu tak lebeni radio lho. Ora apa-apa, Bas. Lah terus tak setel wayangan Mas Kangkoh kuri kula pas joget-joget Pak di pasan macak jebul durung luibukan jangkrik tenan. Gak apa-apa. Saiki tak lebone kulkas weteng. Mbok lebone kulkas malah kena digawe es. Tak lebone wajan. Wajan langsung tak gawe goreng gedang goreng ayo. Tak lebone telek. Loh, jerone ancane kuwi rasa mbok lebone iki ngono antok goblok. Niki teng daleme Bapak Haji sinten, Bos? Bapak Haji Jumadi. Jumadi nggih. Hajate napa? Wo. Miwaha putra margya siwi. Siap. Tegese mala kramangking kang putra. Nggih, mantenan. Ora beda-bedake putra-putrane siji ditanggapne wayang kabeh ditanggapne wayang. Kuwi hebate kuwi, Mas. Mosok? Heeh. Lah aku agek pisan. Nyapa? Jarene tanggap wayang terbit wae. Ya sesuk, sesuk sakulan kes ki nanggap wayang iki lho. Oh, nanggap wayang dagelan. Setuju? Sakulan malih Bapak Haji nanggap dagelan kene wayang setuju? Oh cucu anak saya cucu anak orang saya ngomong orang itu mesti duduk dulu deh. Aku paham aku ngunuh gue jane. Ini Bapak Jumadi. Iya. Hajati nikah nih putra nih lan putri nih. Ditungak nih dan. Ditungak nih bareng gue ditungak nih popo wir. Gak iso ditungak nih aku pegatan. Gak iso ditungak nih. Ditungak nih kita keluarga sakinah mawadah lan warohmah untuk mencapai mahligah rumah tangga. Walah iya. Lalu kini dalili loh yul. Wah, ngomong apa? Iso dalil po? Iki gini kaji ngawur tak biacok cengelmu nak keleru ngawur. Nah, dungo sing keselempit gitu loh. Eh? Dungo ini kancing Nabi Muhammad. Lu renek sing ngerti. Maksudnya biar dat peh ngajomu ngedeng-ngedeng kita tekin umai kaji dat. Lu terus nyapo? Lu sampai yedil dienggolmu gerem kayak gue mangsamu. Terus nyapo? Lah kok apa iso? Lu barokallahu laka wa barokal alaik wa jamma abaikuma fil khair. Wis ora nutut ning kene kowe ning kene. Arep dudumu iki rungu sing mekrok. Sapa guyu tawapuki tenan kancane iki. Wis jenenge dagelan multi talenta ku ya kuntet iki. Ya iso banyol, ya iso qiraah. Ngeten iki lho, ngeten iki Bu Limbu. Nek pun bingung nelpon kula. Oh, iki. Ya
aja ngono tat awakmu ya boloku lho. Ya ora kaya ngono. Ngono ae nesu. Aku ki bolak-balik lho pesene bapakmu, Cil. Lah ora usah ngomongne bapak, bapak wis sedo bareng. Lho lah aku piye lho pesene bapakmu, Le? Adikmu percil ning dinti tutno. Ning dinti tutno adikmu kuwi nakal. Iya. Bar, aku nek wis kelingan bapakmu iki. Tat jangkrik. Saestu boleh kok. Kok nyambut rotor to, rotor. Bapak nang ki sampun suwargi. Tak tutne ning dinti awakmu. Tak giting aku. Wes rasa ngomongnya kuwi to. Wes rong tahun lho. Pesen bapakmu. Dadi nyapo lho bener. Wes tak omongi to, dadi ora usah ngomongne kuwi. Tapi ki pesene wong tuwa. Iya, Dad. Aku yo ngerti. Lha terus nyapa kowe nangis? Lho kowe gak nangis to? Gak. Dewangi kok malah meneng. Wah, aku iki wangi awakku lho. Aku iki wangi awakmu. Kok malah nangis. Lah kuwi sing artine ndongakne karo manten sak kloron. Iya iya iya. Dadi pasangan kang dirahmati Gusti Allah untuk menuju kebaikan. Iya iya iya. Dadi wong lanang karo wong wedok iso dadi siji. Dadi siji. Bangun keluarga sakinah mawadah lan warohmah. Carane bangun. Carane bangun ana 5 carane. Wah, gendeng bocah iki. Ana 5 ya apa? Lho iki apa iki? Jadi gedang jentikan jentik wong wadon iki kudu iso ngutak-ngutik. Weh, wong wedok kudu iso ngutak-ngutik. Ya wong lanang barang goblok gemu lho. Wis sok cover iki kok. Tegese ora ngono kuwi negatif, jenenge negatif. Yang positif dong. Ning maknane positif apa Mas Kuntel? Jentik lho. Jentik tegese wong wedok kudu iso ngutak-ngatik tegese masak isuk, masak tempe. Iya. Nah, sore kudu iso masak liyane tempe ku ngutak-ngutik supaya wong lanang ki seneng. Eh, alah jek kula kon ngutik-ngutik piye wae piye ngono. Lho awakmu ki ning kene, Cel. Iya iya iya. Jentik, jentik. Terus mari ini manis. Manis, manis. Manis. Loh, wong wadon, wong wedok, iya. Kuwi kudu manis senyumane karo wong lanang. Wong lanang teko megawe ya senyum. Iya, iya. Malah kaya banci ngene. Iya, iya, iya. Wis iso tak pindah ning gumul ta tak ngono. Kena botol uang kembali. Ambil mulia senyum karo wong lanang kuwi cel jenenge. Senyum bae. Heeh, senyum. Lah gene aku enek bocah wedok senyum terus jebul gendeng kok. Ora wong lanang bae. Abah ya, Abah. Dadi rek wong lanang mulai nyambut gawe awake kesel disambut karo bojo karo esem guyu ki kesel ilang. Ngoten nggih, Mbak? Iya, ora. Manten lho, Mbak manten lho rungokno, lak masih teko langsung masih. Cokoten lambene masih. Iya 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 iya. Ora kaya bojomu. Iya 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 iya. Beto karo bojomu. Bojomu lho awakmu teko megawe malang krik ning kene tengah lawang. Lho ancene ngono. Lho mesti masuk angin terus ngentut ngono kuwi mesti. Aku daster coklat suwek pisan dastere. Ora apa-apa duwene kuwi kok oclek iki jenenge iki. Mari ngono. Ki panunggul. Ah si panunggul. Panunggul. Unggulno wong lanang. Wah tenan dat. Alek sing unggul sing lanang sepeda mesti ngalung-ngalung kuwi nggon datine. Ambemu lho, ambemu lho. Ambemu. Lho maksudnya wong wedok itu sok itu jorok dong, jorok, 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 jorok. Iya ya tak tapo lambemu tenan ngomong jorok pisane nyapa to. Maksudnya iki ngalung-ngalungi tegese iki wong wedok iki polah terus lho, Dat. Umpama ora polah, jebok ngono. Ya ora ning ngono. Berarti panunggul iki piye Mas? Unggulne wong lanang. Ngene. Enek eleke wong lanang, ya kudu iso nutupi. Lah bener. Ngono lho. Lah kowe bener. Dadi tangga-tangga iki. Iya no, wadine wong lanang kok diler padha karo ngeler wadine dhewe. Lho iki sak peguron karo kuten aku. Kuwi jenenge mangsamu piye, Cel, Cel. Ora oleh buka aib. Aib ora usah aib. Lambemu ora penak muni aib ora penak kowe mangsamu. Terus iki. Iki. Petunjuk, petunjuk, pituduh, duduwana, duduwana, nanti saya kudu diubat nih BPKB-mu, terus diutangnya akhirnya gitu gue beda motor kuwi dudu ana sebarang sing apik lan sing elek. Lah iki jempale lho aku ora aku jempol. Jempol piye? Pokoke jempalian kudune sing pol dadi terus. Koclok, koclok. Sing lanang jempalian iki tegese nyambut gawe sing tenanan duwe dikene sing wedok. Pedulak kuwi musuh aku. Jariku jempalian nah ngawur jempalian iki nyambut gawe sing tenanan kaya bose ngene iki 2000. Jenengan ngoten iku dalang mulai tahun pinten, Bos? Ya udakare tahun 98 lah. Wah, sawi ya. Suwi no. Kowe jek cilik aku sedang. Ndak. Ono ngomong-ngomong dhewe no, Yan. Heeh, no. Padahal lak cirine wong gedeng kae lak omong dhewe wong gedeng ya, Dede. Lho ya iya jelas ana turut dalan omongane. Iki lak ngomong dhewe ta ora nek kancane. Kuwi wong gedeng, wong stres, wong edan. Saman wis tahun pira, Bos?
Tahun 98 ya ngene iki. Ngene iki. Ya sombongan. Mulai jam piro ngomong dhewe ngono? Ya kayak jam 09.00 lah. Wah, wis nemen ya dat wis kurang-kurangan tahun. Ya. Anu Bas, nuwun sewu niki badhe taklet kula. Takon apa? Jenengan pun nate mlebet-mlebet pasar ngoten. Ya sok kulino, sok kulino. Wah, wis nemen dat mlebu pasar barang. Nemen iki maksudnya nemen piye to, Mas? Wis koyo ngono ngomong dhewe mlebu pasar. Nuwun sewu lak pas wadus ngono ya udah. Ya udah lah. Wah, tau do barang. Tau do. Wah. Wis sampe koyo ngono lho. Koyo ngono Pak Kaji ditanggap. Nek ratus ra udut terus piye? Lah iya Mas Pak Kaji kok ditanggap ya dalang koyo ngene ya. Lah terus karepmu piye? Ngene lho Bas. Piye? Bah, sampean kok ora percaya teneng aku. Wah, omong dhewe wong ngomong dhewe, cirine wong ngomong dhewe mlaku-mlaku ning dalan sampe mlebu pasar. Kuwi cirine wong gendeng lho Bas. Cil. Mosok. Tenan. Berarti aku gendeng. Mbok. Aku gak ngelokne. Aku gak ngelokne. Monggo. Awakmu mau rasan-rasan piye? Lah iya. Ora masalah. Lho, piye to Bos? Ngomong-ngomong lali gendeng ora apa-apa. Lah kok saged? Masalahe sing gendeng ora aku tok. Lah kok saged? Yoga-yoga ya melu gendeng. Ing ngatasé wong gendeng kok ditabuhi. Iya. Lah iya, kapok kowe. Lah kok iso gendeng? Lah. Lho ora mung yoga tok. Sapa Bos? Sinden ya gendeng. Lah kok saged? Wong gendeng kok ya disindeni. Eh, iya. Awe dik, tak omong. Kuwi kok lek tak turut-turut kita teko ae dhewe. Lah iya. Ora mung yoga sinden karo dalang. Dagelane ya gendeng. Masalahnya apa genah nek wong gendeng kok ditekani? Lah berarti ya Pak Kaji ya termasuk wong. Hei, ayo ngomong lho. Ngawur iki Pak Kaji ora ana apa-apa kok malah mbok arepe Pak Kaji wong sportif. Seperti piye? Lah piye wong gendeng dilumpukne tuh dikai dhuwit sportif. Iya. Kudune ngono, polane sampean untung ora keprusut. Ini akeh bapak polisi, bapak kuramil. Ngene tak gomburi bedil telakmu. Ora ning ngono, Dat. Kita tekoki bos, iki ngene bos, kok penak-penakan iki lak musim mudan. Heeh. Sampean tau roh gluduk jeder tau roh? Ya tau. Terus apa bedane, maksudnya perbedaane antarane wong gendeng karo Pak Kaji? Nak roh wong sambar gluduk, sambar bledek, bedane piye? Pasti sambar. Heeh, pokoke nek umpamane Pak Kaji, kene wong gendeng, umpamane kene wong Pak Kaji, wong gendeng ngene ya umpamane lho iki. Umpamane lho bos, umpamane. Ning nudingmu ku lho nudingmu. Ya wis ngene umpamane aku Pak Kaji. Kene wong gendeng. Lah iki mangsamu. Umpamane iki Pak Kaji kene wong gendeng umpamane. Padha-padha roh ning ngarep disambar gluduk sambar bledek. Unine piye bos? Nek gluduk dhier, nek Pak Kaji unine piye? Nak wong gendeng unine piye? Nek Pak Haji ya mesti es to di bola nanti. Alah kleru. Lah iya mesti ngene subhanallah. Opo? Nek wong gendeng ngene tok wong gendeng. Wong paling wong gendeng. Lah iya ngono piye ora iso. Lah saiki bedane apa sih pengen roh? Iki wong kocok ngene. Sik. He. Ya masa Pak Haji karo wong gendeng nek piye-piye bedane-bedane? He? Bedane Pak Haji karo wong gendeng. Pak Haji gluduk duwe. Biar nyamber wong jebret. Nak Pak Kaji mesti unine sitok innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mergo mati. Medane mati. Nak wong gendeng klap dhier selfie bro. Ya kaya wong saya wong foto. Ya wong kocel kok. Ya sampean ditekoki ngono kok. Saiki tak takoni kowe tentang perbedaan. Ya apa? Bedane aku karo saya apa? Lho aku ya aku saya. Aku saya. Aku jane piye to bocah iki dijawab kakek-kakek iki jane kocol. Wis mboten nutut ne. Nggih, SDM rendah. Rendah ya SDM. Nyapa SDM susu. SDM kok SDM. Gimana, Rom? Layak utekmu bocor. Karena iso jawab perbedaan aku karo saya. Lah apa bedane aku karo saya? Kalau saya anak bapak sama ibu. Lah aku. Lah yo mbok kowe anake sapa? Kok takon aku iki piye? Wong kok karo anake dhewe kok kaya wis gini mau berarti. Piye to? Ngene tak mengi. Aku lak takonmu ki piye? Aku lak takon perbedaane aku karo saya. Iya. Kalau saya, anak bapak sama ibu. Lah aku. Lah sing royo sapa? Ketoke anake wong gendeng sing selfie, Bro. Ki mah ya balik ya. Jangkrik kudu. Ora sing Boten jenengan kakang kula Bos boten. Iya lho kudu ngajeni dhewe iki rene ditekakne dalang kondang. Sopo sing ora ngerti? Mas Kangko. Sopo sing ra kondang yogane nom-nom sindene apik-apik. Dono wewe lho. Sopo sing ngomong? Lho Kang Mas Kangko. Pelite ra ukur. Awakmu ra mbutekne lho. Napa? Dono wewe yatim piatu. Janda-janda tua. Lah
nyapa golek sing tak sing enom no langsung digowo pisan ngelur ngidul enak mangsamu lha nyapa iso dana wewe ilmune ikhlas sing digowo ilmu sampeyan apa ikhlas bos ikhlas no pomane ngene iki golek apa jajal sampean ya golek duit lah bener itu prinsip yang sangat bagus nek wis entuk duit sebagian disedekahke lho mosok sampean anu ta teng Solo ta nggih iya kula niku saiki teng Blitar kondange Blitar paling sugih kula sani weh ya syukur temen lu seneng to lah alah diomong ileng omah kue 40 meter musuh 30 kilo alah 30 kilo apa mas wong awakmu tuku tanah lho niki pun pesen tanah tanah piro pun pesen tanah lebar 1 meter panjang 2 meter ya mbok bongko apa piye kancane ya cok cengelmu tenan kowe malan lho ora nek sugih men saiki kowe alah ya piye bos keadaan koyo ngene bos bendino tanggapan lho wis iya ndak tau leren ya saiki tak takoni kuwi wong ikhlas tenan ikhlas tak ikhlas kudu neriman ikhlas oke lho saiki tak takon nek pancen percil niku dibuktekne nggih buktekne no surmejo lho nek mulane aja gelo mek carane cari welek Madura kan ngono nek cara ndok pengen roh dadare nek cara pitik jago pengen roh tarunge nek cara pitik babon lah pengen roh teleke ku ndelemek apa ora aku gak ngene maksudnya bukti lan nyatane ya pengen roh buktine oke siap beduk ya jam 12 tunuk-tunuk enek wong wedok mas cil aku njaluk berase to mas cil didelok aku ora gendok rong dino rondo apa ora lho rondo enom apa tuwek lah ngono lah aku kudu detail bos oh iya detail kudu detail saiki umpamane tuwek langsung tak kei 3 ton wah kuwi beras kabeh sih beras ning omah nandon Pak. Wong sugih kok le. Sugih Pak Kajimbang karo aku. Iya. Heh, Pak Kaji iki samban-ban lho. Lah kene benulan wayangan aku bendina wayangan nyetel TV. Apa lho dhewe? Ku nek wong tuwek. Wong tuwek, wong wedok. Wong wedok. Nom. Rondoe nom. Nom. Langsung tak kei 5 ton plus pedah motor. Iku cocok kene. Bonus e omah. Tambah bonus aku dhewe. Saya kira rada sore, kira-kira jam 4 tunggu nek wong lanang. Mas Percil. Kula badhe nyambut sepeda motor nggih becek. Becek. Tak kei loro sak BPKB-ne tak kon ngubetne ning KSB net. Wah, ini net piye ya? Wong sugih numpuk-numpuk dat ning omah dat. Sampai bingung ki ngetokne dhuwit ning ndi? BPKB-mu ning ndi kabeh? Ning anu KSB kabeh. Dadi ya ndak nenek ning omah. Ya tapi wong kudune engkles. Engkles nomor 1 sombong nomor 1 perkara melarat ngguri dat. Ya rada bunyi sithik. Mas Percil, aku nyuwun duwite Mas Percil. Tak kei njaluk pira 100-200. Tak kei 3 juta. Jam 12 bengi duduk-duduk ning wong lanang gedhe dhuwur. Mas Percil, aku nyilih bojomu Mas Percil. Oh tak bacok cengele lak kuwi. Wah goblok tapi yang bojo disilih lah. Ya ora entuk. Oh, ngomong ikhlas. Berarti ilmu ikhlas. Bojo ki anu, bojo ki sedemuk bathok senyari bumi pas ketotoi pati. Lah, bose lo ngerti. Lah. Sak ikhlas ora bojo dijaluk ya ora ikhlas yo, Cek. Mboten. Berarti wong loro iki padha. Lho, ikhlase gak enek, yatim piatu. Bojo sik anget-angete. Lah iya. Kok disilih. Kocok ya sane kowe iki. Umpamane rene, umpamane awakmu. Umpam takono. Oke. Pemane mlore gramu wong wedok njaluk beras loh tak wehi alah paling raskin paling najan ora raskin sing penting lak ikhlas lahir lan batin oh iya umpamane rono nyilih sepeda motor loh tak kei tak sili umpamane rono nyilih duit loh tak kei umpamane rono nyilih bojomu monggo loh kocelok ya bocah iki tak silakan monggo loh di kuwi digawe ning dinti lho lah yo sempune ning ndi mbok go tak sangoni loh jangkrik bocah iki wong lanang kuwi tak sangoni loh kuwi digawe numpak sepeda lho piye numpak sepeda ben numpak becak numpak mlebu hotel kuwi monggo loh kocelok bocah iki jane kok iso kaya ngono piye tetep ke sebab lho aku serat duwe bojo lho wah ya Allah bojone sapa sing digawa kowe ra duwe bojo didongakne sing ning omah ben mati ya dat ya dadi wong mangsamu kocok lho ngono pesene Haji Roma Irama kae. Wah, piye kuwi? Wah, apa di dunia itu fana dunia lho. Fana. Khusus e wong wadon-wadon wong wedok. Nuwun sewu lah kula ngaten iki kula tingali bos. Piye? Dari sinden. Heeh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tinek to lho. Ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Niki ditinggali gur 6 lho. Lho. Apa ya jiro lupat. Oh iya, rumah saku 3 rumah saku. Ya, sori. Niki ditinggali ngoten sing dirabi iki
dijak tenanan dina ketinggal. Ciri-ciri. Sing kena dijak keluarga tenanan. Siap, tapi didelok terus dianu ditakoni. Oh, ngono. Bareng aspo sinten sing iki ciri-cirine wong. Ciri-cirine wong wedok sing nek dirabi ngono. Iya, Mbak. Dalem. Lah, langsung candak kok. Mbak, dalem. Iki wong candak. Dadi rong diapa-apane nyoh lah iki. Iki dirapi ndak apa. Cekatan. Karo gawean cekatan. Cekatan. Ora usah dikongkon barang wis ndang gaekne kopi. Saking cepete lho. Iya, nuwun sewu Mbak. Pareng aspo sinten? Devin. Devin. Pi dalem saking pundi? Sragen. Lah. Nyapa? Alus. Iki masuk tok iki yo. Sebelahnya. Cantik Mbak, siapa? Nama Mbak Punjung ya? Iya, Abang. Lah, iki nyapa? Nyapa? Peduak musuh iki. Iki halus tapi menghanyutkan. Beda iki lho, beda ya. Beda. Tak ono. Mbak namanya siapa tadi, Mbak? Bu Punjung Abang. Oh, iki diterusne ndak apa-apa, Bos. Padahal rambutmu kuning kok diceluk Abang. Ocul maksudnya abang ki mas ngono lho cengoh kuwi bocah iki. Lah aku aa kuwi ee kuwi lho dah. Mbak Punjung asli dari mana? Saya dari Blitar, Abang. Oh, Blitar Raja. Iya. Terima kasih. Diterusne gak apa-apa, Bos. Iki bocah koyo ngene iki lembut, mesti lembut. Tapi dhek iki iso piye gerak iso. Uwi, ngono lho ngene. Enggak apa-apa. Agresif. Tapi halus. Dilihat dari ekspresi ya. Mbak, yang satunya, mohon maaf. Mbak cantik. Dalem. Aduh. Piye iki? Nek iki piye? Beto-beto lho. Ngene-ngene. Piye-piye maksudnya? Iki digawe dhewe ya. Iki mesti ngentek-ngentek dhuwit lah kaya ngene iki. Kok iso? Ndak iso diterone. Wong nek diceluk Mbak to. Dalem. Ngono ya apa ya nek nadane wis ra enek. Enten apa tak cil? Enten apa? Mboten napa-napa. Mpun. Mpun. Nggih. Oh, ciri-cirine beda-beda lho. Beda, diceluk tok etek iki ngono. Lah sing isi-isi iki lho, sira tok ngene lho. Kula Nilasari, Cak Cil. Eh? Nilasari kula. Wis ero wis ora tak terusne. Kula saking Ponggo. Wis ero. Gitar. Iya. Pedhot ngiso iki, Pak. Pah. Yo kudu sabar wong jenenge ngetes iku lho, ngetes. Mohon maaf satunya. Cantik, Mbak. Bareng asma sinten nun sewu? Mbak, oh gila halus. Mbak, nyapa? Iki karo ora iki malah blater. Dadi wong sosok iki ning jero atine sosok langsung ditokne ning kanca-kanca. Lah iya, nika lho kok macakku iso kaya ngono. Nyapa tanganmu rene-rene lho. Kuwi lah wong e blater karo sapa-sapa. Pareng asma sinten, Mbak? Isna Dewi Sinta. Mamundi. Kenapa kok keras ngono lho? Takoki ora nek nadane belas. Lah cene watek iki beda-beda lho, Cil. Anu pidalem saking pundi nuwun sewu, Mbak? Omahku? Nggih. Omahku ndi ya? Wah, lah wis karo bojone lali, omahe lali pedhot iki musuh kaya ngene iki. Lah iki iso ngalor kidul gawani wong no iso kaya ngene iki. Pidalem saking pundi? Omahmu, Mbak Yu, omahmu. Omahku jenenge Heru. Wah, iki terus piye to wis? Ya, Bas. Sinden budek banget dijak. Lah kok mangkat dhewe melu dhewe kok. Omah e. Pakai bahasa lho. Pakai istilah. Bahasa isyarat. Pakai isyarat, bahasa isyarat. Omong-omongan. Ini. Lho, endi? Nyapa? Lho, aku mang karo Mbak Nila. Kuwe lho. Kuwi lho. He, takonmu keras nadae. Nadae keras. Sayang. Iya, sayang. Griyane pundi? Kula? Nggih. Pakunden Blita. Jelas no, jelas berarti awakmu sing budek. Jelas iki lho. Ya, Bos. Heeh. Wis sinden kucuk iki. Takone alon. Mbak, nuwun sewu. Griyane pundi? Wong edan nyapa bapake Saipul mbok dudul jengkang-jengking lho. Takone kokono. Ya ngono. Aku mbok dudul kokono. Anu griyane pundi, Mbak? Sarang Mbak Nila, Mas. Sarang Mbak karep Nila karepmu, gurah meh karepmu. Iso nesu lho, iso nesu. Ora usah diterusne ngene. Hah?
Malah ajur kan. Gancane lho sing gendeng ki aku kowe yo. Wah, iki lho. Nek ngene lho, nek ngene lho. Dincepi ngonoan sirahe dincepni apa. Sirahe opo lho. Lah iya lho. Wah, ndakno liyane. Oh. Bareng asma sinten, sayang? Lydia. Lydia. Wah, kok ngoten wong dia Mas, Mas? Om Banyumas. Lydia asline mana? Cilacap. Cilacap. Ya. Bosane beda karo kene. Ya men. Loh, nyapa kok men? Lah aku wong lanang. Heh. Ya men ki yo ben nek cara kono. Piye? Oh. Nek cara kene yo ben nek kono cara ngene omahe Lydia ki yo men ki yo ben. Yo men iki ora kok men terus anu kowe. Lah yo men ki mangan permen. Iya iya iya. Lah aku ora ro wong ora ro kan wajibe takon. Ora genah pancen Rika kok. Nyapa jenengku percil kesor Rika ila. Rika saiki ning Kalimantan. Hei, hei, kuwi bahasane bahasa Banyumas kono lho Rika. Ora genah bahasa Rika. Tegese iki ora cetok omonganmu. Rika iki kowe. Wah, ya men. Bales yo. Wah, bales. Apa? Kayak kiyek sih. Apa iki? Eh sembuh lah penting padha lah kowe. Kancane ra iso apa-apa eh. Aslinya Banyumas ya? Cilacap. Cilacap. Ya. Cilacap. Cilacap iki basane piye, Mbak? Ngono iki. Bedane apa? Ya, perbedaan. Ya kayak ki yang ngapak-ngapak. Oh. Ngapak-ngapak. Ya. Nek nang kene oh nang ngene nyong A. Oh. Nang ngene nyong A. Beh, nyapa to iso monyong barang piye to, Bas? Piye to? Piye? Aku larang. Eh, lho. Piye-piye? Krungune koyo bindeng. Nyong, nyong ki aku. Nyong. Nyong ki aku. Lah, nek Rika ki kowe. Piye ta? Nyong Rika. Iki kuculuk. Ora mudengan. Eh, kowe Rika iki awakmu. Lah iya. Nyong iki aku. Lah iya, nyong sama Rika. Piye ta? Walik. Walik lho takon sing. Walik. Piye piye piye? Nek nyong kowe aku. Heeh. Nek Rika. Kene, lah iya Rika mah nyong. Piye ta? Rika. Eh, ngene ta, Bang? Nek, iki lho, Bos. Ora kok ngadeg. Ora ora ngomong. Rek, sini sini sini. Sini, jung. Ngadeg. Apa ya? Bahasa ini ngadeg apa? Berdiri, berdiri. Ya berdiri ngadeg. Oh berdiri. Nek lungguh, lek ngarani lungguh cara kono jagong. Jagong. Jagong ini lungguh. Nek ngadeg ya ngadeg. Ngadeg. Ya. Ayo ngadeg. Ya men. Ya. Carane gatok nek kata. Kok iso men iki lho. Carane gatok nek kata-kata lho. Wah, Rika ngadeg, Rika ngadeg. Ngadeg. Gendong. Ah. Ndak usah, ndak uat tau. Gayam, membojo-bojo samono no. Gayane. Eh, bojo ini ngomah. Ini YouTube, ada YouTube. Oh, ya, okay. YouTube. YouTube, YouTube. Takut dia. Anu agak memudun. Cekeli, nyong. Cekeli. Apa apanya? Cekeli. Wah, kok nyekeli. Masuk tok kowe mangsamu. Kowe awakmu ora masuk masuk. Ora masuk IPC apa piye? Takonono cil takonono. Piye Bos? Anu apa mau sing yang perbedaan tadi apa perbedaannya? Perbedaane nang oh. Nang kene oh nang ngene nyong A. Oh, oh A. Sopo? Sapa? Oh, ngono ya beda iya. Ya. Sopo sapa? Terus iya? Iya. Nek nang kene kan sego. Kene kula sega. Oh, kene sego. Iya. Kono sega. Iya. Wah, kowe nek sing ngomong apik mari kene. Berarti kono A kene O. Iya, O. Delok pomane. Kuwi biasane piye to, Bos? Lah iso A kok O, O kok A ngono piye ta? Jenenge desa mawa cara negara mawa tata. Oh. Nek cara kono sapa? Sapa? Ning kene sapa? Sopo. Nek ngapa? Ning kene ngopo? Nek nang kono kontal ning kene A. Aku lek somong to wis sejane wis wegah omong aku masalah koyo ngene kok iso. Kontal ya menculat. Ngerti. Eh? Menculat. Menculat iki lho apa kuwi lho. Kontal ya nek kene berarti ya. Ayo ayo. Ya men. Ya kok men kuwi lho.
man bo man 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 takon iki sing apik takonmu. Eh cara merayu karo wong. Kowe pancen desa negara mawa toto kowe mau kok. Dadi bahasane kasanah bahasa Indonesia iki banyak sekali. Siap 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 siap. Kasanah bahasa itu banyak. Beda-beda tat oseng ya beda. Bhinneka Tunggal Ika lho. Oseng kepriye wae sih? Oseng sing me padha karo Banyumas. Banyumas. Nek Rika, Riko. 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 Isun. Anggone Riko. Lho. Riko, Riko ki bojone Riko. Kowe masakmu Riko iki enggak enak Riko Riko. Riko sama Riko. Isun. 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 Alah engko ning omah tak dandani telung sasi lah ning omah ya. Langsung dadi. Iya dadi cangkem kuwi kok nyapo ning omah nek bojo kok malah melok. Oh celuk. Berarti lek ngarani bangsa lek ngarani anu apa acara nggonmu Linda? Nek cara kene lek ngerokok, nek carane wong ngerokok lek ngarani apa? Obor-obor congor. Loh. Loh. Wah. Apa? Obor-obor congor. Tet, ayo. Heh, congormu ora diobor. Ya, ngobor di jengkolmu kuwi kaya mangsamu. Masane obor-obor congor. Lah lek kuwi congore diobori. Oh, congore diobori. Yeah. Bos, apa? Saman ngono kuwi to? Heeh. Gak wani aku. Gak becak aku kok. Berarti bosnya obor-obor congor berarti yeah. Lek iki. Iku nek rokok ya. Rokok. Pomane lek niku, Bos? Apa wong apa jare? Kates. Oh, enggak sing bayak lho, Pak. Babaran. Oh, babaran. Babaran. Wong bayi. Wong bayi lak nek ono apa, Mbak? Babaran ndoboli. Beda ta mongkon nek kene ndoboli iki nggih pitik. Nggih pitik lho ndoboli. Iya. Bojomu wis ndoboli. Ndoboli ping papat mlakune keweh-keweh ngene. Heh, iki pancen basane ngono kuwi ora oleh maido. Dian. Wong edian. Wis omongane kaya ngono ya. Tapi ya beda-beda ya ngono sok ning kono ki ya ora apa-apa tapi lak ning kene ki sok-sok saru. Ya apa ora? Tapi lak berbeda. Iya. Jenenge apa-apa beda. Lah kok saged? Saged nih, kates apa? Kates. Nek kates gandul. Gandul. Beda ta wisane karo kene? Nangka. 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 Nek kates-kates nangka tok. Gandul-gandul nangka tok. Hei. Ya iya, gandul-gandul nangka tok. Au. Gimana Mas Percil? Pasti enggak pakai apa-apa itu. Hei. Anu, kula kula rayu bareng, Bos. Oh, boleh, boleh, boleh. Terus angge campur sari. Oh, enggak campur sari, ya. Wah, seragame anyar. Oh, iya no. Iya ragati. Okay. Seragamu yo anyar no. Biasanya ra kuwi seragam. Beda. Oh, iya. Ya. Beda ya. Beda ya. Wes biayaan iki. Ayo, satu lagi. Cicilan. A, kalau bisa A. Hey. Oh, di DCI tau gak aku? Jangkrik. Ya wis kuno mbok gowo sih. Kan dhisik yo ngono. Sekarang itu pembaharuan, pembaharuan. Ndak iso omong aku kuno. Arep ora bali tak delok ning YouTube. Hei. Hei, karo rambutnya dironda bareng ning ngene. Hei, wis ora nutut lho. Lho, lho, lho. Awakmu opo iso? Lho iki lho dalane opo iki? Dalane opo? Oh, lah kok nek dalane tumo bareng. Awak bisa nyanyi ya? Lho, harus nyanyi apa weh? Takono. Ayo, ini loh, rayunan aja. Kini sayang. Iya, prilek. Menengok lambimu loh. Rupamu kok kabel genset, sayang-sayang. Nadamu apa, Yajal? Sukli ini awakmu. Yajal, kue lagu apa, Yajal? Lagu jalo apa? Lagu apa? Sembarang, sembarang. Sembarang. India? Oke. Arab Saudi? Oke. Israel? Loh, Palestina? Biar nyanyi para perang, Yajal. Yajal, kocok ya, Yajal. Ning tumbi ho. Isa nat. Isa. Lho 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 piye lho lho. Sing ngajari sarunganku sapa? Sarulkan. Sapa? Kok sarungan sih? Sarungan anu nang katok no. Sarungan nek gandul-gandul nang katok. Tere bin habare nahi sagate tere bina kawajote mera suarane penak enak
ya. Iya. 7 juta garho cayeng kute sehiho cayeng gecuka suarane pe suarane kan angin irungku barang ya suarane penak abedumiho abedum matur nuwun ya Pak mengke maning ya oh iya Jukitum gigo, habitum gigo, cindaki habitum gigo, canabi meradar dapi. Polakmu gitu loh. Ya lah, yuk api nol. Enggi. Bocakem belum. Habitum gigo. Ral. Rale pil dan. Rale. Tunghi ho. Wakbar. Wih, gak penak. Iki ral bos. Iki ral. Iki pil dan lagi. Itu ral Arab. India beda. India itu kan dinti. Tunghi nanggung gerah banget demi ya Rasul kering malah gak sampean gitu tunggalane kono tunggalane kono wih wakil dan cindaki habitum iyo Can Nabi meradar dapi merihasi habitum kiko. Hop. Woi sope nak ya, suaramu sope nak nuit. Cangkem dia ada di. Lo kok cangkem lo. Obong tocor mau lo. Iya. Ngorbat cangor. Orang nyilih lambene tanggane. Ora. Iya bos, teko isa dah. Masih omong sedelo. Sesandinya ho a ho eh yuki tum hi ho habi tum hi ho cindaki habi tum hi ho jan nabi mera jan nabi haseki habi tum hi ho Bongsori rokok TJ. Ngawur. Niki pancen ngeten, Bos. Oh iya. Niki minta gendeng Gerajakan Banyuwangi dari Pak Haji Jumadi. Wah, sing kagungan dalem. Spesial. Prioritas utama. Nggih. Niki Gerajakan Banyuwangi, Bos. Heeh. Niki diaturaken sinten Mbak ini, mboten? Oh iya. Sakit ta? Iso. Jogete iso apa ora? Iya. Ndak marai. Warono Banyuwangi nancah Banyumas iki. Cah Cilacap iso mau Jogete kan lengger nek cara ngene iki. Nggih lengger mriki. Lengger. Nek cara gonmu kan beda jenenge apa kae? Piti-pitian. Piti-pitian. Lah sampean iki gak pitik, Bos, iki mentok lah sampean. Sebab ya apa sebabe? Rasane gedhi ngene. Oh, padha karo aku lho. Ngene ya, Pak ya. Mbawane sampean joget sampean ngene tok e. Iki kan ngene. Lah rada dingin seret ngene ya. Golek joget. Terus tak tok dulu tok tak ndong tok tak. Asem iki. Iki joget goblok. Ya, ini Pak ya. Dangdong tang tang tandong dilito tang tong dilito tandong dilito tang. Dang. Ah, ya. Praktekne, Dok. Banyumas karo Banyuwangi iki
mepodol sih. Mepodol banyune ae. Podol banyune. Eh, awakmu banyu-banyu. Ayo. Heh. Lah iya podol banyune. Oh iya iya podol banyu Mas karo banyu mangen. Heeh, banyu. Priwe. Ngene lho, ngene lho. Delok ya. Lihat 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 Om cakep dulu. Iya, oke, oke. Om cakep. Om cakep popo irung koyo sokle Om cakep. Oh, panehe kaya garan engkrak kok. Heh, heh, heh. Kuwi apa neh? Kuwi apa neh iso? Iso nek kancane kok garang asem lho apa? Neh. Aku ora ngerti. Ya kene ya ya. Gapat. Mosok. Heh, mosok kaya wong giling tebu ngene. Ancen ya juragan tebu. Oh iya iya iya. Ayo. Coba dulu ya, bener. Anu, wis iso iso. Nempere gedhe iso mending. Nek pertama ancene ya ngono kuwi. Ayo tak tembangi, tak tembangi. Coba anu, ngene, ngene. Urung. Sok, ayo sok. Tanganmu rada anu. Rada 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 rada. Nah. Iki ngene lho, Mbak. Nah, tendek set, ndek neh set. Ah iki rada diangkat. Iki urung jangkrik cacahe. Gedeng cacahe. Ayo, rada rada rada. Manut karo mesin. Iki rada diangkat dine neh. Iki asok. Heh. Ayo. Ayo ayo ayo. Ayo ayo. Ayo. Ayo, ora usah nyanyi, Dad. Langsung ae. Ayo, tak ayo. Ga pat. Dah. Oh. Oh. Hey, hey. Wah, iso ana lho. Iso mak. Lah iya mak jelek langsung banyu ya. Iya, alah lah nyapot. Masuk ora apa to bosene. Ya dene kerjane aku wae. Ora ning ngono. Masuk wis, masuk. Masuk. Masuk ayo. Oke, dirajakan Banyuwangi katuran, Mbak. Iki mang. Lydia. Lydia. Ningsih. Ningsih. Yuk. Ayo. Ana aku, ana Om. Boleh-boleh guyu gendeng apa itu? Kalau panggil sana. Sume. Panggil sana bukan Om Percil ya. Apa? Om Sokle. Iya. Oke. Dening Sokle. Yuk, gerajakan Banyuwangi berangkat.
ambek mangan selot. Delok dalange ora delok kendange lho muni. Heh, oh kene sik, kene gak iso. Tolongi dhisik. Wah, piye iki? Sik tet. Engko dirembuk neh kuwi tet sik. Sing penting iki. Heh. Bas aku ora muni, isin aku, Bas. Aku wong Banyuwangi yang joget. Ora muni lho, Dat. Wong ki nek tengene lho, nek kepengin kom. Kuduru aja dadi jago. Aku gak muni. Buli mbok ya ora ngerti lek. Tangan sing tengen buli mbok sing tengen. Ning asto sing tengen. Lah aku ya pengen kompak. Lah kudu rukun. Aja dadi cago. Bokong iso. Eh, rungokno ya iki wong-wonge ning ngarep ngerti nek iki mau aku gak muni rungokno. Delok rungokno kupingmu rungokno aku ora muni iki lho delan lho. Cah rancok. Gelo, gelo. Loh muni. Piye, piye? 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 Muni. Yo omonge bokongmu durung. Tak tunggu. Lah, anu ku pengin kom, kujune ngono kuwi. Lah kok kuwi gak enak muni iki. Kujune sing kom. Dadi wong kudu sing ru. Aja nganti dadi wong go. Ada dah. Lah kok ya gotek iki opo lho. Lah harus cilik balung lah ya. Balung tok mari ancane mari diimpus kok. Lho blong tok diang kok. Impus petang dino. Sapa? Sapa? Maga susilaning rom? Susilaning rom. Oh, iya Mas Rose. Siap. Iki ana bintang tamu cilik di sini. Oh, nggih nggih. Nduk Lintang Kairo iki kat sore wis macak lali ngancan aku. Nggih nggih. Monggo. Nggih nggih nggih. Ngene. Supati Mas Soro. Ya. Mas Soro. Oh oh oh. Yo. Lali. Cilero. Imbang. Heeh. Ning isor kancane terus lungguh ngene. Heeh. Eh bibit unggul saka Kediri. Saestu, Bos. Niku pun pinten-pinten dinten kalih kula kok. Oh iya. Nggih. Nggih, Mbak niki Mbak Kairo. Dik Kairo niki. Paring asma Kairo sapa air ini, Mas? Dik sinten? Is sapa? Jenengane? Lintang Kairo. Lintang Kairo. Kelas kalih to? Nggih. Kelas
kelas 3. Lah iya, mari ngono terus telu. Ayo kula. Krik lali aku. Pi dalem saking Kediri. Nggih. Kediri anu to? Wi, iya to. Kediri. Lah nggih Kediri. Dina ya Kepung Kediri. Lah iya, Kepung. Nggih. Apa lho? Bapak anu to? Apa ki ning pasar to isu? Mboten. Oh lah iya, biyen kok. Kleru kabeh to. Berarti lintang sitok iki. Iya. Niki nembang napa, Bos? Ditakoni bocahe. Nembang napa, Nduk? Setia Tuhu. Alah, mosok. Nggih. Kuwi apal ngono, Cil? Ai, apal. Setia Tuhu. Apal kuwi kuwi bawane belah durian kuwi ada tuwe. Masamu. Ayo jajal yuk. Bawa napa langsung? Bawa. Nggih, bawa, bawa. Wah, calon generasi penerus iki. Iya no. Lek calone nek bangsa Nila Isna wis mati dadi iki cek urip. Iya. Kuwi ae paling telung dino ngkas, Bos. Enggak. Yo, ngono. Sopreng ning gelungane iki digawe penangkal petir barang. Endi to, Bas? Kuwi lho. Cunduk. Cunduk. Wis sambar bledek muni. Kenek ku. Selfie, Bro. Kaya anakmu ngono kae. Lho, saiki wis pinter misuhi bapake goblok. Wis tak wari nyolong barang saiki. Anake dagelan kok maring. Bene. Sampun tumbasne bonang setunggal. Weh, nggih usaha. Usaha bakul es, ya cok cengelmu tenan iki malah. Terus, Dek. Coba. Iki lho, wong apik kaya ngene. Bowoe nek son kemrotok. Wong apik yo. Lho kuwi mbok ngene-ngene lho dhat ngawur kuwi. Sik. Piye to, Pak? Oh, nggih. Sing ngajeng lenggah, sing wingking ngadeg, sing wingking piambak wangsul mawon. Lho ngawur iki. Kowe ngendelok dapurmu kok kon muleh iki. Lah iya. Omong ngono lho sing metu palang abang ngurup palang cemeng ora enek. Ayo Dok. Terus Dok. Datang kenggang serembut lamun ado jagating ati Yogo nutup-nutupi ngale. Weh, engko sing nabuh sapa? Lah iya. Sapa lho ngawur e wong-wong iki? Ndak oleh. Nonano, ya. Yen cedak tansah. Ola. Mulat. Koordinatore gedhe ya bosok ngucah kaya ngono. Penat pada rasrota. Orang. Lek mangan sing akeh nduk, Lin. Ha. Nggih. Lah sing akeh lek maem tanduk, genawake ora kaya triplek kaya ngono. Wonten ra diopeni karo bapake mboke. Maem sing akeh, senengane maem apa, Nduk? Maem tahu karo tempe. Tahu karo tempe? Nggih. Paling aja anu lho, aja mangan kokan mangan dok gatel. Ya bener aja. Heeh. Tahu ya dikurangi. Tahu iki marai geger lho. Iya. Iya. Ndak sing enak dhewe apa jenen? Napa? Ndak sing enak dhewe apa? Ndak dikukur. Apa lagu jan? Sentes. Si isu nah. Ya isu-isu bertanggapannya. Lah iya karena delok sinden awi ya. Omongno nduk ya.
Bu eh aja pakane tahu. Tahu iki gara geger. Lho aku geger karo tukang tahu lho. Lha nyapa ta? Bakul tahu. Lha nyapa? Lah awakmu mudun kok mobil, ya. Aku golek tahu. Takoni tahu ne pinten, Pak? 2300 beh kurang ajar. Samane kurang ajar iki. Tahu 2300 didol saiki 2018 kok. Lho, apa ora kurang ajar ngene iki? Goblok. Wekok kowe iki. Mas 2000 ki 3. Lah mesti mampu to, Cil. 2300 saiki 2000 piro? 18. Lah iya, berarti mampu tahu. Lah iya kuwi tahu goblok kuwi tahu sowi barang didol. Kuwi taune nyok munyok. Kowe awakmu ki taune lagi ki regane 2000 oleh 3. Ora iso wis panggah mampu. Alah yes, yes ra apa-apa tahu mampu ya bathoken ben bongko kowe masalah. Suara gede barang iso saiki. Saget. Bocah cilik pleng ning laras. Suarane banter. Banter cantas. Kayak nganggo kutang iki sing dikutangi apane? Lah iya. Wis teko kono barang lu nyapa. Isin aku. Alah. Ngono ya ora gelem katokan. Katokan kula. Ya katokan. Ora nganggo katok. Iki lho. Lho seweki lho. Oh iya. Nek jero. Lah kok muni katokan kok lek. Cacili Pindo mimilan mintuna ayo nimas barengan tepi wajib sito ase bacake nduk mangga aku kang setia satu thank you.
Bejo Laras, tepuk tangan buat Nduk Lintang Kairo. Bibit unggul saka diri hebat. Nggih. Sampeyan rasa nyusul ning Jakarta no? Nggih. Aduh, mergo ya wayangane renek limbukane. Ya. Sesuk ning Anjuk wae sesuk. Sesuk nyusul Pak Poh ae lho. Nyusul Pak Poh. Pak Poh Percil ae. Pak Poh ya. Nggih. Rumah sakit. Masak arep loro neh to, Cil? Ora. Nek sing loro ya ora apa-apa lho tak imbangi. Ora, budheku ki ning kono aku pengin ndaki sesuk. Bisa meneh ya, Nak? Nggih. Sing lagu campur sari apa kira-kira? Ki mau lek dasare saka klasik sik. Nah. Nek klasik ki kecekel, saiki modern. Campur sari enggak apa-apa. Nek klasik ki apik, campur sari mesti apik. Ya, wis genah nek ku. Apa, Dok? Apa? Apa? Tembang kangen. Apa nyapa? Mbok. Mulai nek wong ngomong ki rungono sik. Ora ngomong rung mari kok. Tembang kangen, Bos. Tembang kangen. Wah, tenan iki. Buka saking drum. Wah. Mang kandane sing ngedram. Ngedram, Pak De Haryono. Pak De Hari anu ae Kung. Oh, Kung. Kung Haryono. Celun. Nang Pak De. Pak De. Haryono. Haryono. Jenang drami nggih. Jenangan drami nggih. Pun lali duite nggih. Nah, nyapa yo rungi njaluk dalang kok. Pak De Haryono. Pak De Haryono. Pun kesupen. Pun kesupen. Drame lho nggih. Drame lho nggih. Langsung ih ini suara. Jajal lah mesti suara sampean. Ndang. Pak De Haryono. Pak De Haryono. Pun kesupen Madep Rono. Pun kesupen. Drame lho nggih. Drame lho nggih. Ihi. Sesuk ditekoki gurune, mambeng karo percel nyapa. Ihi. Maka garap sak jose yo coba kaya apa lagune tembang kangen dados.
sanggup kok ini Om Kangkong. Min. Tenggo duit ora wae. Ayo Cil, Cil ayo. Iya, Sir. Nek meneh iki aja nganti keladuk sesuai karo kebutuhane bocah. Nggih. Iya to. Apa-apa iki nek kakean ora apik. Nggih, mboten apik niku. Bosok nganggo en-en iki ora apik, ngwareken ora apik, kemlekaren ya ora apik. Mboten saiki tak takonane, Nduk. Lintang. Sampeyan lak jek kelas 3 SD ya. Biasanya sama lek mangkat sekolah karo ibu di sangon itu. 2000. Eh? 2000. 2000. Pak Punjuli soko 2000, 5000. Matur sembanu. Orang kondang kayak 5000 lah. 5000 ini nggak awalan. Kabeh lek nggak awalan nggak kira. Nggak awalannya bacaan basmalah, akhirannya alhamdulillah. Awalanmu piro? Nyantai lah. Oh ngenteni kene. Blitar yo tak delok nek ngono keadaan kemampuan piro dhewe ngene. Oh iya iya. Nek wis awalane 5000 alhamdulillah iki 100000. Nggih. Aja dikene bapakmu kondang ngejiki lho ya. Ya ditabungne nggih. Lah aku dalang ra tau leren ngekeki 100 ra masalah lek dagelar ra tau leren lek ra ngekeki kok yo isin. Aku lho win aku lho. Nek kula niki nggih manut ketua. Oh iya no. Nggih. Anu ini nih. Di, sing abang-abang mau di. Entah joli jo api. Kayak ya abang mau. Iya iya. Nyadok aku iki ya ndek ya. Oh alah kelak dagelan kondang lho. Dagelan kondang. 50 napa 100, ngoten men. 100 napa 100 50. Yo jedot no lele kayane. Ini ya. Ini ya, iki wis ana telu ya, ngene ya. Dadi telu, sik, nduk, sik. Pengen loro iki tetep. Lah yo ngomong telu lah kamu. Utangno sapa ngono lho? Wah, wong situ abas. Ngene ya. Sesuk-sesuk aja nyusul, nah. Paling ngurangi pendapatan. Iki pancen jaluane Pak Haji lho. Oh iya. Sorry Pak Haji. Ya, iki. Matur nuwun anu nduk, sapa lintang? Matur nuwun sik. Matur nuwun karo anu nganggo mic, nganggo mic. Matur suwun karo sapa? Apa? Kari matur suwun Ibu. Salim, Salim. Ngomong matur sih. Matur suwun Pak Dalang. Oh iya ndak. Karo Mas Persil kene kei ya Mas Persil. Kowe ora usah biacok cengelmu ra kei no kowe. Kadaan kantor iki kei. Kantor opo? Duwe kok aku kok. Kira potong seket-seket ret. Piye? Potong seket-seket. Nek potong saya kecil itu rasa ngejak aku loh Cil. Ini apa? Bolak balik potong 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 potong. Ah, kalau sing tu, mereka sing tu tumbas sobat sing disuntik kalau sing dipotong. Aku mau nunggu. Eh, matur nuwun. Matur nuwun Mas Percil. Matur suwun Om Percil. Iya iya. Eh, gua balik nih sing seket ya. Lalu matur nuwun Pak Kaji, nih yang sengas. Matur nuwun Pak Kaji. Matur suwun Pak Kaji. Oh, mesti kaki. Urung. Haji, ilo satu-satu Haji. Salim, salim, salim. Salim karo bapak orang kalau dong. Sesok ini balik nih si tok. Diwelingi ini. Aku kan yang juru lo, jomblo sih lo. Oh no. Tasku rupanya ireng dok, omongan Pak E. Nengkol ngarep ngomong ikhlas. Lah nek kene ene pantese. Iya iya. Ene ajine, ene hormate lho, Cil. Tasku rupane ireng, omong ana pake. 50 tahe balik notok ana ge tuku rokok. Nek ngene iki, nek ngene iki arek cilik yo, ene ajine, ene najan jelukane Pak Haji, melok bebarengan. Bebarengan nyambut. Ketimbang cilik awakmu lho, gur ngamen turu dalan gitar kotak dum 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 dum. Yo mbiyen tak saiki ana suara. Ono gitare putelek tok. Jago, mbak pilih mantan dia kan surat kata. Wah tempat mundur pirang-pirang, enek si kesisal nyun mangampura Mas Percil. Je. Utamanya saking Pak Jumani kawan Pak Gatot, isian lagun gagal panen mapak sinden karo Tresno Waranggono. Oke. Ugi saking pepunden kula ingkang pinantun pangkormatan Bapak Muhammad M Suratin. Nah, iki kasune kregan. Nggih. Suwe ora jamu, suwe ora ketemu bar kundur saka Mekah Madinah. Nggih. Amin. Nyuwun lagong caping gunung kalian bajing loncat kalian temanten baru nggih. Gending mereka kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Haji Jumadi saha Ibu Sugeng midhangetaken matur sembah nuwun. Siap, siap, siap. Ya. Kuatah, Pak. Anu. Kuat banget ya. Ewang ana ki sih. Diwangi, Cil, diwangi, diwangi. Somoco pora. Somoco pora jajali.
Lho. Cukancane tok. Menika asalamualaikum, waalaikumsalam. Halo Pak Kangko, aku pun. Halo. Terus sing dalu Pak Dalang Dewijo Kangkau ing Mintas kula saking Kedung Malam Papar Kades Edi Sumitra. Pak Bayan Basuki, Pak Hendro BPD, Mas Joko nyuwun gubuk asmara Banyu Langit. Nggih. Katur salam kagem Mas Percil CS, nggih Mas. Siap. Saka ngendi kuwi? Sampun, oke. Yo. Sugeng dalu Pak Kangko nyuwun gending memanik kalih gerajakan Banyuwangi. Saking kula Pak Sumari, nggih, siap Mbah Muadi, Pagu. Oh, siap. Salam Pak Supar Bangkok saking grup SMS Pagu, nggih. Waduh, kok Bangkok ngene. Bangkok opo Bangkok kene. Kula kula wonten menika saking jalan raya Papar Pare Malih saking Pak Wakit, Pak Sukiran, Pak Gani, Pak Priyo, Mas Joko. Nyuwun gending gethuk rock and roll kaliyan Nyi Roro Kidul ugi. Oh, nggih. Langgam dadi ati Karang Kates ugi Pantai Kelayar gumantunge ngrasa. Siap, sugeng dalu Pak Kangko. Nyuwun gending gerajakan Banyuwangi salam kanggem KUD Pertanian Plosok Laten saking Pak Bayan Totok Plosok Laten. Oh, kepada yang terhormat Ki Dwijo Kangko di pentas, saya adalah fan berat Wayang Purwo, minta siap lagu Ojo Nguber Welas, Bajing Loncat Tiada Guna. Wow. Saking Mas Tul Kiem. Oh, ditutul mesti atine ayem. Sugeng dalu Mas Dwijo Kangko. Halo. Juan gendeng gua kasmoro kali caping gunung saking Mbak Muiti Paku. Oke, okay, dari kru 3. Dot gara amu lho. 3 5. Oh nggih, Bapak Sugeng nggih wedhus. Nggih, aja lali sesuk 3 5. Ya. Apa? Wedhus wedhus goblok. 3 5 AC 6. Dadi 65 sesuk sing apik. Ya. Ya. Kunjung sirani rem dari seneng. Ah, kuat musik matur. Ya. Ya. Hey. Lagu semono kae dipindangane kabeh tertamtu wae wayange iso berjam itu wis. Wah, saestu Bos. Di peronggo-peronggo kira-kira bisa dilayani. Lah niku wonten panyunan niku wau. Lah niki napa? Campursari napa? Oh, campursari nek niku. Mboten napa-napa nggih. Rajane campursari. Aja ngumbar welase. Oh iya. Wonten panyunan. Wonten panyunan. Wonten panyunan aja ngumbar welase. Apal red-red. Lho piye lho? Jajal. Jajal piye? Nadane, nadane. Nada. Dua nada. Satu nada, Dad. Lah awakmu satu nada, aku lak dua nada. Congceng. Congceng. Iya. Nadane jreng gitu ya. Jreng, gludung-gludung. C, C. Oh, apa ya? Sembarang, enggak apa-apa. W, W mlebune ning C, Mas. Dadi WC. Enak nadane enak iso tapi. Terus B mlebu ser. Nah, beser berarti ini ya. sing usah. Oke, okay, Dad. Sing delok ngono. Sing. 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 Magadir lakono magadir Allah magadir magadir bisa Magadir. Jajal. Wes tangteng ngono iki. Magadir. Ayo. Obrolan sing kempis. Lah. Maksud iki sing kempis-kempis iki lho awak ya iki. Kempis-kempis iki nggawa ade iwak ku lho. Coba dulu. Ayo. Ambil suara di hem. Oh iya siap. Sok penyanyi iki bete banget sing enek. Sing usah riko kadek ngaling-aling maning. Stop.
mohon maaf orkesnya pakai dangdut Mas Jab, dia biar gerakannya gimana gitu, oke? Okay? Iya. Dangdut alon, oke? Okay? Alus. Yang modern, modern. Oh, iya, dangdut aja goblo. Ayo, sing. Sing usah riko kadek ngeling ngeling. Saya sindene jenengan ya boleh bu. Saya dia kalau mau meneng ae wis jane mayit apa-apa. Suarane apik lho, Sel. Lah suarane apik joget. Ngene lho, Jung. Piye piye piye. Ngene lho. Jreng gitu ya. Ya, iki lho delan. Sing usah riko kalik ngaling ngaling maning. Alasan ngalor ngidul mong di gawe gawe. Cok cengelmu yang kemalahan ini diwarahi kok ya. Jadi enak gerakannya sih, ini ya ke? Nih. Mada peran lagi. Mada peran no. Yombok yombok gantian toh, cil, sing ngono cil, cil. Awamu toh sing masuk. Eh, atas ono dewe cah, jangkrik cah cahit. Ono toh sing masuk, aku tau masuk. Salam Pak Kinjai. Iya, iya. Aduh, cedek, cedek, gak kena anak. Iya, iya, Rara. Ya, set. Ndak uat tau, ndak uat tau. Ya jajal, ya sing usah ya. Nada nih. Sing usah ya. Sing usah riko kade maling maling maling. Alasan ngalor ngidul mong di kawe. Hey, lo kena kui. Wes kena kendangi ngono lho. Delok ento. Delok ento. Sing usah riko katik ngaling ngaling maning. Alasan ngalor ngidul mong di gawe gawe. Isun lo. Lah iki lho. Kano tak tak gluk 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 gluk. Kayak kelotak-kelotak ya. Iya no. Iya iya. Ae mampu ae. Mampu ae. Ya. Sing usah tangan nih. Iya. Wah, saya lagi nak sampai ni gak po, saya gede gak iso lagi bos, gak iso tiga lagi. Paling saya i enggol gitu. Ayo batu. Yo, sing usah. Sing usah hari kau kade ngaleng ngaleng. Pas no dek. Cak Kalimantan kita. Apa-apa kok nek kurang pas iki. Ya ora penak, ora penak. Kowe iki makke dipenak nih Bos. Oh iya no. Pokoke jogete sareng kalih kula. Oke. Ngoten nggih. Oke. Disiapkan nggih. Oh disiapkan. Yuk masih bersama hadirnya campur sarinya Jawa Timur. Siapakah saudara-saudara kalau enggak? Sopo? Dwijo Laras. Oke. Indonesia. Yo mana? Diomongi ngayal yuk. Yeah.
Isih loro Mas Becik. Siap. Oke. Nah, sapa jenenge Isna karo Mbak Nila. Nila. Ya, kon ngadeg bareng sisan. Sareng, loro. Sareng, Bos. Sareng. Oke. Okay. Nah, masih bersama Nila dan Mbak Mira. Isna. Isna. Nila, oke ya. Ayo, kita umumkan. Yo, agak sini Mbak Is. Oh, besar oh, banget ini yang bobot kabeh iki. Oke. Tolong Gundat, ya. Aku enggak kuat, Dad. Biar itu urusanmu. Wow! Kenapa? Paling kayak wong reto. Berat. Oh. Nah, yo, wis. Wong loro, Bos. Dengan bajunya, hadirnya bajunya aja sudah sama. Serasi. Pakai kalau sudah serasi pasti nembang juga pasti serasi. Yang satu bernama Nila, yang satu Mujahir. Yuk ya. Kita sambut. Masih bersama Lalapan Budoyo. Lagune napa? Oke, rekwase para pengkawin. Okay. Okay. Sayang dua. Oh. Sayang dua. Au. Boleh. Sayang dua? Ya, senengannya aku gini. Seneng aku. Yeah. Jajal. Ah, coba dulu dong. Senengannya P gini. Coba dulu dong nadanya. Nadanya? Satu-satu ya, dicoba dulu. Ya, satu-satu dicoba. Gini. Sama-sama. Gono. Aku tak singan. Duduk kuing. Oh, celoki. Sayang dua. Gue kenal lagunya. Ayo. Masa rasa manut percil. Tidak cakap Banyuwangi. Sayang dua kok. Oke, hati-hati loh. Lek di sawang wong loro iki jek galak sing kene. Nggih, lek galak-galak niki, Bos. Ning iki yang aku sabar, Mas. Iya, aku tahu. Aku sabar banget, Mas. Masa sih? Iya. Ah, jadi geli. Jreng iki. Jreng. Nadane. Oke. Nanunani. Coba ru. HP iki wis. Rong. Durung kok Mas, isih kena pucuke tok kuwi urung apik. Coba rungokno. Tembang kangen kuwi. Oke, Dad. Dewi Samara. Ngawur awakmu. Kula pinten-pinten dinten iki salah tok, Mbak. Salah tok. Terima-terimane. Masa training. Okay. Training. Kirang kali dinten training kula. Heeh, masuk po ora ya. Ditawari ne wae kuwi. Coba riwayat. Sih. Malam ini luar biasa. Ya, Pak. Kita tidak hanya ditunggu sama penonton. Siap. Biasa, tapi malam ini kita ditunggu dengan peseniman kundang dari Jakarta. Okay. Pak Sujiwo Tejo. Pundi Pak. Sing nampu saron. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah. Menika Sujiwo Tejo ingkang kenging penyakit stroke. Masa enak Sujiwo Tejo mangane pecel ya. Nah, ini dulurku lho Bos Pak. Iya. Lah kayak Masku loro siji loro. Iya. Dulurku kabeh. Enggak ora diwarai joget, Mas. Ya cok cengelmu lho. Enggak dibayarai joget koyo punjung mang. Ngon ngene. Heeh. Nek awakmu enggak apa-apa, iki lho enggak iso. Aku pengen koyo punjung. Apa rasane lek lemu ora iso joget? Oke ya, diwarai ya. Bos, njaluk diwarai Bos. Oh iya, warana. Aku lek njaluk opo wedok menak tak kene terus piye meneh. Oh iya. Kok warai tenane? Oh lek tak warai. Aku ora iso. Lah kudu iso. Gahangel tak warai beda lek kadahan koyo ngene iki pomane dandakne kudune ngetok magic seminggu dadi diwarai sing biasa ya sabar yo le mama cek golek duit sabar sabar kowe iki nyapa tenan iki bahaya iki ampun yo coba ayo ngene tok Mbak ya unyerno tok ae jo ayo ndangdut yo Mas ndangdut coba rungokno ancane jalukane Pak Haji Jumadi ya iki. Iya ya ya. Goyang giling tebu ya. Nyer-nyer ngene ya, Mas. Iya. Ayo coba ayo. Ya. Coba rungokno. Malah kaya wong bokonge gedhe sisih. Sik aja bocak lo. Sik ngelio. Eh. Gak kena Bos iki. Goyangane lo. Wah. Enggak kena. Ini tok lho, Mbak. Coba rungokno.
dinemeni. Ora usah dinemeni, pokoknya munyer to. Oh iya. Angel musuh iki. Coba rumakmu. Lah, ape. Alah diomongi. Alah, wis gak kena iki. Iki oline entek ketemu oline entek. Eh, kuwi mesti lumpur muni. Ora, nek lagi kudune koplo. Iki koplo iki. Iki kudune koplo ya, oke. Kuwi bagianmu, Cil, bagianmu. Iso, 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 iso. Kuwi kudu iso. Aku demenku sing keras pendul-pendul ngono ya. Ora iso, kudu koplo awakmu. Ayo. Yo, tung tak tung dang. Hey. Coba salahnya sopo njaluk mau ora mas aku mau keguyon lho mas mah sabar ya mang kok bagiane sampean dhewe ya nyapo kuwi ora nek lagune kene ayo ya tangane wis sisih pokoke ditutup coba rungokno Lah suarane kok songkok. Ya kok masuk ora? Masuk ora? Kowe iki kudune dandakne iki kudu dilasik iki kudune. Ya ora gelem oleh lho. Ndak iso. Ayo langsung sayang dua masih bersama Dwi Jo Laras dengan Percil cakepnya Jawa Timur. Dwi Jo Laras Indonesia. Thank you.
Mas Percil, Mas Kuntet. Siap. Aku tak perang seberapa jam, baik. Oke, guyon.